ane dosa ngungguli sasama aja dindak kualat la iya bener kandamu Raden Antasena den larak remuk ceceling kulit kliciring geti minangka kadang werda Raden Antareja mboten lila legawa Kocapa bakal arsa ngamuk punggung mapananing sapabaratan majeng ing Pancabakah Tangcut Taliwondo Raden Antareja eling-eling satriya petinganing dewa putuning dewa Sang Antabuga dewaning mula dewaning sawer putraning Sang Werkudara ingkang patutan Dewi Nagagini mandi kepati-pati duwe ajen-ajen kalih Upas Wirayang kelawan Wiranti ampuh upase wisane Sang Antareja bebela kelan kadangane ingkang delasu kaya gadung remuk ragane Antasena bebela kelawan kadangane arsa majeng Pancabakah Raden Antareja gagah prakosa Birawa ngamuk punggung kaya gajah kelangan serati nyingkiraken dur angkara wah mundur adikudi Antasena minggir kakangmu wis suwe ora ulah raga golet keringet iya Kakang Antareja tur nuwun ya Kang iya midang-midang anah nggih cekel Antasena yo putus batane panggo rampungi po arat Antasena cekel po oh sopo kae
Koro jagat manik raja dewaku walah dalah panus maning jajalaknat gela-gelaning bumi ana satriya gagah yujane ora beda kelawan dedeg piyadeku ya rambute padha gagahe padha dedege padha sapa kok wani-wanine ngagelaning padalanan kaya dene marga catur denduk marga dalan catur wilangan papat denduk pambegalan wani begal kelawan kridaku kala durgangsa sapa Raden takon kelawan aku Raden Antarja lah Antarja ya Raden Granasikah Raden Granasikah kowe sapa Satriya gagah Kesete Nalendra Simbar Menyura ingsun ingkang kekasih Raden tumenggung kala durgangsa Kesete Nalendra Simbar Menyura Dasa Kumara kang nglarak adiku Merwasa adiku Antasena pancen para nyata kaya adimu iya kaya adiku arep ngopo kebo gupak ngambah ane ngalang-alang ora ngerti dosa luput perkarane Antarja Dasena apa ning kowe wani bebela lan bebeda kelawan Gustiku Dasa Kumara mbelani kelawan Antasena sanggawe dadi kelilip sulung mlebu geni kena kok bajutake anggone Merwasa adiku Antasena waton wis sempal bau ki ulam tengene Antarja babo parat
Lemu sumbar kaya wani ndilat wesi abang kaya sang umur petelesan. Antarja matna sastra jendra mungalno dadamu. Yen to kepelan kur tiba ning siram ora sigar merapat aja duntang kala drogongso kelakon papan kene dadi banjar getih cendol mripat krikil untu belet polo ganggang rambut dadilan patimu Antarja cangkeme. Top up lo iya pa lo majemukan paras wah yo tumblur siraku hati-hati. Mundur Antarja ora bakal mundur Jajang. Tenan ora mundur, ora mundur. Mundur wis kebacut sire kemlundung Antarja ning lapangan kene. Bagus ya. Oh! Hap! Oh! Hap! Yap! Lo! Lucu banget. Op! Op! Ah! I! Op! Op! Iyo! Op! Op! Ha! Ya! Oh! Oh! Ah! Iya! Wah! Nantang kowe. Oh! Coba! Up! Ya bilo! Up! Oh! Wah! Edan! Ya! Oh! Oh! Ah! Up! Oh! Oh! Up! Up! Yep! Montar kowe. Anda kowe. Oh. Wah, wah. Hop. Contoh kowe.
Api apa? Op. Api. Op. Ya, aduh. Pop, pop, lop, up, up, iyo, pala, pado, wah, up, wah, ha, ha, up, up, up. Api, up, api, no. Oh, oh, no. Oh, yeah. Pop. Sing hati-hati, barang Prabu Dasakumara. Togok, andongamu nggih. Oh, sing hati-hati. Orang toto kowe Antareja. Wani ngundurake wadyabalang klepon negara simbar menyuruh parang. Gecek dasmu gepeng kowe.
Majenging Pangsa Bakah Nalendra negari Simbar Manyurang kang jujuluk Prabu Dasa Kumara ngamuk punggung Kantaka madya sirna kekarepanipun Kantaka reling madya tengah sirna mati smaput kersanipun Sang Prabu Dasa Kumara Antarja yen perlu kondur kasedan jati pejah dadi korban mila-mila mingat-mingut Nalendra Simbar menyuruh Prabu Dasa Kumara ngamuk punggung mripat mendeleng kaya netra Baskara kembar siunge mringis modot 7 meter ngagem kutha sangrangan Nagabandha rek modipun rembyak midangan kiwa lawan tengen ngagem curiga sarwa kencana nyata Nalendra sugih dunya bondo bandu Sang Prabu Dasa Kumara jagat dewa Bataraya jagat Kramudita matna sastra jendramu ngalna dadamu ora kelakon papan kene dadi banjir getih cendol mripat ganggang rambut belet empala sarah balung krikil untu durung lega rasane Nalendra Simbar menyuruh Prabu Dasa Kumara dluhun kowe parab ayo paribasan Sewa Antarja aku ora bakal gigrik ora jiri getih wedi mati tanding ana siji iki aku Dasa Kumara 1000 Antarja sayuta Antarja 1000 Antarja ora bakal mundur sajangkah jenengan sing ati-ati lho piye Gong pokok sing ati-ati senajan nek ketinggal bocah nom gondrong lambine putih yang belum keris ketone nom ning nika urung tua karepmu piye Gong nek cara kula hati-hati senajan ketingale bodho nikah Antarja ya ning nika kaya ngapa putuning dewa dewa sapa Bathara Antaboga Antaboga inggih anake sapa kae putrane Werkudara sing patutan Dewi Nagagini oh ngono kok nggih pokoke jenengan sing ati-ati merganika duwe upas kalih aji-ajian kali wirayang kalian Wiranti mangke trapakane panjenengan didilat panjenengan saged temekaning pati uyalah kok medeni ya Gong nggih iki dilimpe mungsuhe wah panjenengan ngatur sing penting hati-hati gedhe eling lan waspada ngono kok nggih pandungane nggih muga-muga jenengan menang unggul jurite mengko bali slametan tumpeng pitu siap nggih dan harap sing hati-hati piye Sarawita hati-hati nika nek mangke Angkara Murka Antarja nika nglogokaken ulane. Mangke nek ulane nglogo kang mangka ulan Antarja jan unda-undi kali ulane kula. Ngono Sarawita nggih. Nika putuning dewa tur puterane Raden Werkudara sing patutan Dewi Nagagini. Wis pokoke jeneng sing ati-ati, sing waras, slamet, sehat. Pandongane Sarawita nggih muga-muga jenengan jembar kubure padang dalane matamu. Arep perang odongane jembar kubure padang dalan kurang ajar. Ah. Ah. Op.
Gelem mundur apa ora Antarja? Ora bakal mundur sajangkah. Ngeyel kowe, kandhani karo wong tuwa. Wong tuwa puas. Nganggo karepe dhewe, nganggo benere dhewe. Wani-wanine kowe. Nyemoni karo wong tuwa. Iya. Srene Dasa Kumara ora bakal mundur. Cokot mangsa ora kepengin maning esuk. Iya. Oh! No! Oh! Piyam! Aduh, yo. Aduh, nedada kok disikut. Aduh. Hap! No! Piyo! Aduh, ya. Aduh. Hap! Aduh. Hop! Yap! Wah! Edan, wong tuwa nggo dolanan. Oh! Lo! Cokot! Waduh! Ya! Oh! Dar gue. Oh! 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 Ayo! Tabanting, tabanting, tak tendang. Oh! Mundur Kang, mundur yo. Lali-lalitan kena Aduh. Lam-lam prajiwatan boyo mirah boyeng tenduh wong ayu pepujaning wang. Sukini. Tirtawati. Kebrujut aku. Maaf. Wong ayu, wong denok, wong dibleng barang kelambimu kuning. Nganggo kerudung ijo jan kaya manuk lobet. Aduh, tambah kewes, tambah manis. Sun le parasang saya berantak. Oh, ini Gok. Ketok wae sasalae
Oyong biasane pelu ki nganggo slendro Rita. Kala Gong. Kolo-kolo, kala cara wetan kolo-kolo. Aduh Gog. Nggih. Ya Gong, kepenak Gog. Nggih. Aduh. Gembilikung Cara begino. Gembilikung weneng tawang ketepukan sola ing wang jenang kemping raja lonjak goleki Sira jan kaya gue ya Gog. iya cara begino Gembilikung iya kuwi Rita woeng kuwi nek cara begino angger cara bacana beda mana Kang? bacana sugihan Gembilikung weneng bacana tabang kuwi ya pokoknya niku nggih ya. ngono Gog nggih Wah, slendro wis kecekel pelo Gog. aduh wong ayu pepujaning wang Senajan keling-lingan gunung wong tresno mesti ngulede pria tidak bercerita ngerti-ngerti mancing nyabrang segara wedang lepur luluh sun lakoni Tirtawati wis pokoke nek kadung ke Taman Asmara Gog ngapa-ngapa bebeh ngapa-ngapa wegah aduh umpama ora kelakon ngupaya suka mate jen rasane bombong yen bombrong keton mencorong iku gambarane Tirtawati yen bombrong katon mencorong iya yen to mrengut
sangsaya patut. Kowe ngerti Retawati, angger cara yung sukine, yung jum lagune beda maning. Yen bombrong kepengin ngobong. Karo yunge kok sia-sia gok. Lho ya ora kaya kowe Rita. Aduh. Jal. Titik. Un mamas ditembangi. Mamas. Nggih, Mamas. Ya, iya kuwi. Imbangono katresnanku Tirtawati. Bukak celuk nduk kaya ngapa? Saben dina menggelam jroning Lelewane jamanis amung kumantil ing panda ing netra Tirtawati pah Wah. Titik. Nggih, Kang Mas. Wong nek lara untu tambane apa? Es krim. Ice ceream Apa gue? kali cocolate. Cocote? Coklat. Nggih. Cokolatos. Tambane wong lara untu Napa? dipijeti kene iki. Nah, Dikoyo mboten ora. Iku kudune diplintiri. dibandem karo blukang kene. Nek tambane wong mriyang apa, Titik? Duit. Masuk angin. Duit. Duit nggo kerokan, Nggih. orang nggo shopping. Iya betul. Dan nek lara kangen tambane apa? Lara kangen Ya. kembane nggih. Nggih kepanggi. Ketemu. Nggih. Karo mangan mie ayam bareng. Nggih. Ya. Kali video call ning Mis mboten. umpamane aku mangan mie ayam semangkok berdua karo Titik, aku mangan mine, Titik mangan sambele. Mboten mangan mangkoke. Ya mboten. Ayo. Mangke Kang Mas nangis Wati, unggando, kaya ngopondo. Lalo lale, lalo lale. Wah, widodari kembar. Tirto karo Wati. Woyong.
Aduh, matur kesuwun, Nduk. Sami-sami. Siji Tirta, siji Wati. Lorone dibojo kabeh kok. Apa ki? So, Napa ki ya? Ol, Mas Toko. ol. Kamu jangan mengenyak. Anu cilik. Aduh, Gok, aku nek waya-waya lingsir sore karo nyawang manggonang omah tingkat dhuwur. Nyawang kulon weru kuburan. Jan, keton-ketone suasanane kayong marem. Sumunare Srengenge wanci sore instrumen nus inum. Umpamane Gog Tirtawati tak peluk. Wah. Peluk. Nyawang endahing brang kulon karo sumiliring angin. Kayual bisa sing pada droyong. Aduh Tirtawati, rungokno lepun kakang nembang kanggo Slira Maya Nduk. Kamu yang jauh di sana semoga sehat selalu. Sumunare srengenge wanci sore ngelingke marang kowe. Mas ayo bekujanku mong kowe sing tak tunggu piye pawartamu bekujanku ya mung kowe kang tak tuju. Apa kowe wis lali marang aku iki do ora nyono yen nganti lali mung siji sing tak suwun kowe aja ngalih hati elingo marang aku kang tresno sliramu. Andai engkau menjadi ceret, aku rela menjadi kompornya. Andai engkau menjadi kandang, aku rela menjadi cempenya. Wis pokoknya apapun akan kulakukan untukmu duh kekasihku. Aduh, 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 adulah, adulah. Aduh. Gog. Wis Gog, yen ngrung-ngrung ora ana rampunge gara-gara sidawa waktune Gog nggih. Lah nika tesi lorosan suarane pelo. Nika malah ndara kula Satria Pengairan Patih negara Tasikmadu. Ya Gog. Lho, ke malah bocah kerene. Wah, Raden, Raden, ana apa Raden mrepeki kelawan kula?
Sritinon langaning pamiyat busana maneka arana ringgen kencana obrok gendera layur kumitir sindrang kang dres sing maruta Serana kumaraning tias mangyan kumlebeting dwaja Subrasta kayu pangkaprapal Puspita pandra ing sete ron mawur gati yo pengangin Hyang Sukma mustikaning jagat kandhek sekedhap Sang Prabu. Welah dalah. Wah, ora den nyono-nyono. Wah. Barang aku wis kaya-kaya Panca Bakah adu arep kelawan Antasena keparat. Le aku perang wis meptem kaning pati lho. Aku ya wis unggul jurite. Kok dikandhek ana apa Raden? Nuwun sewu kepareng kula matur Sang Prabu. Iya. Lan Antasena Kapiye Raden? ngene ya. Iya. Anggone peperangan Bandayuda kaya dene rebut pepesan suwung. Welah, sebabipun Raden? Lho sebabe apa Raden? Margi adi kula Tirtawati menika lagi nyuwun kudangan bebono. Wah, Nggih. Bebono jemurut berlian inten emas. Wah, monggo negari kula Simbar menyuruh dipun taker, dipun keruk bandanipun, Pak. mboten badhe Kirangan. mboten menika Sang Prabu. Sebab apa Raden? Amargi adik kula menika nyuwun kudangan sapa wae ora trima pendhita, ora trima nalendra kaya-kaya mung saderma cah pangon ajang bathok gedibal 17 yen to saged ngudanani menika tetep enggal dilatosi. Ngono inggih Sang Prabu. Lanjur Tirtawati njaluk apa, Kang Mas? Iki ngene yo, Raden Antasena kelan Sang Prabu. Yo, Njaluk kudangan cacahe loro. loro. Inggih. Apa wae? Apa wae? Kang Mas Pangeran. Angka 1 wujude cangkok wijaya mulya. Kaping pindho gambaring jagat pribadi. Wah, Cangkok Sekar Wijaya sanes. Cangkok Wijaya Mulya. wah, cangkok Wijaya Mulya. Oh nggih. Kaping pindho Raden, kaping pindho supaya iso njlentrehake isining gambaring jagat pribadi. Ngono. Sapa wae yen to iso ngudanening apa sing dadi penyuwune Endang Tirtawati enggal di
dadi jatuh kramane ya Kang Mas. Ya Raden ora sapa-sapa. Wah, yen pancen kaya mangkono kula nderek matur gunging panuwun kula nderek. Nderek pamit Raden. Aku yo njaluk pamit Kang Mas Raden. Yo ngati-ati Raden Antasena Sang Prabu Dasa Kumara sumangga kula ndereken. Yo. Oh iya. Sang Ditya Kala Hendra Jala